bakso, mie ayam. Gone sak wipet kok. Bisa lah kok ya. Oh. Bakso ayam. Ora gone cilik ya. Yo bungkus berarti. Bakso ayam. Mie ayam bakso. Mie ayam bakso. Mie ayam bakso. Sing dhek iku cabange nang kono lho, sing pom bensin Lor, ngene pom bensin Bawangan ngono ta? Dhek duwe bukane kono. Oh, Jumat iki. Kayak Jumatan ya Dewi? Ya teko pas Jumatan kok. Hah? Teko pas Jumatan. Kepet ya. Belum kas poso ya? Poso iku mangan sembarang-barang nang embung gak iso. Delik-delik. Delik-delik. Ngopi Delik. delik. Rokokan delik. Persiapan Katerioyo piye? Buka pipa iki. Kamar Lanjut ae. Kegiatannya pokoknya pipa paling yo ngono ya. Riwari pipa. Mari wetok. Ketok titik tok. Samar-samar. Pacet iku. Enak. Enak. Ora enak. Duwe kok. Endi duwe? Endi? Ya ampun anjing. Dan kok tikane entar tahu. Ora enak. Ora enak blas. Bae gak kok tikane. Jajalan rono ka enak saiki ya. Hah? Saiki rono ka enak. Apa iki sing gak enak? Yo nang pacet ka enak. Kan duwe. Kan duwe enak. Iku enak iku jan. Arepe kono nek. Dandan. Atas kok. Dandan. Nyambung. Aku perasaku sing kudu di perlebar anjen jalur Kene. ini oh ya, arah Lamongan sampai kono itu. Ya. Dekno iku wis gak kamut soalnya. Pabrik nang kono kabeh. Iki kowi Pak asisi tak karo anjing. Jano jalan-jalan. Ada manduren. Giling-giling deh jan. Manduren ae begini. Kepet. Semua. Karo Gubernur Jawa Barat luyuran kono tambah dolen. Karo wargane kene mangan tempe kun mangan duren.
Ini pakai sabuk ya, mandek ya. si gurung jaluk tambahin. Nang gudang ya sih, cepetan ya sih wakai. Iya terusan. Aku. Lah itu dikongkon produksi terus ya. Yo numpuk air. Orang delok kemampuan pemasarannya. Produksi terus kene ya oke. Caken karyawane. Kayak ngelongi. Apa yang bilang? Nah dewe ya. Kayak ngelongi udah lengkap sih. Ya jasa kak, bahaya ini ini. Kakean karyawane. Jadi kan dilongi karyawane. Ya positif, dari sapa sing tereliminasi. Iki wis asine wis ngongkon metu alon-alon wis. Rokok wis gak oleh joko wis. Ini kebijakan omane meneh. Make pokoke Kopi. wis gak oleh kan. Gak oleh. Gak oleh. Pokoke intine iku gak dipecat ngono, metu dhewe ngono. Kok arek-arek iku metu dhewe, gak betah terus metu dhewe. Terus yo betah. Betah aja bayaran. Kok bayarannya mundur kok. Nah, wis. Loh kok mundur. Nah, iku wis mulai ninu ya. Ninu wis. Zainal kudu besok. Yo nek modal koyo Zainal langsung metu deh. Zainal Gak mikir ya. Geser MBG deh langsung. Apa jaga pilihan jadi ngono Zainal iku. Oh iya akeh pol deh geser MBG jadi iso. Geser nandi-nandi ya jadi iso. Nom kali. Pola iku jadi iso. Pola rono pola rene keterima ya. Rizky bareng itu colot ini jengso. Nah, sing gak iso gak dhewe. Sepo. Sepo angel golek kerjaan.
Ya perusahaan ya ora gelem nopo. Ora iso, gak iso. Lu pabrik gak iso. Korporat wis angel ya. Soalnya kenal. Jadi wis pabrik. Gak iso wis angel ya. Mau peduk dari Kawan. gue budal iki. Oh, gimana lah? Rene ngopi. Meneh ae. Bu meneh niku kapan? Bari meneh mari dia yo, Bu. Kapan? Meneh. Meneh, lah meneh niku Bu kapan to? Aku ning Darke ngopi piro ya? Pisan tok. Tahu ngopi ntar ki? Ya iku sih ambek. Ambek awakmu sih. Lapo. Orang tahu ngopi ntar ki ambek aku. Hah? Orang tahu ngopi ntar ki ambek aku. Tahu. Ora tahu. Lalu Tahu aku ning Darke iku karo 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 sapa? kali itu. Ono ruri bareng kok. Ambek ruri ya jelas sih ambek awakmu. Nang Jarke yo. Oh iya. Kapan? Yo lali dibayang. Aku yo lali yo. Lu kapan aku yo lali. Pokoknya tahu. Yo, boleh. Kali cung kok kepet to. 17 ya bongkar 6. Nah, iku sih. Cuk. 50 piro sih? 50 ta 52 bongkar. Saya siji. Regone. Regone. Ya digawe 50 ae lah wis, Oke, gampang. 50 ping 17. Lho akeh iku. Oke. Lah kok bongkar 6. 50 ping 5 ae 250. 10 500. 500 tambah 5 itu 50. Itu 50. Itu bolu-bolu 50, bolu 50. Itu las bewu lho 50. Bolong atuh 50.000. Ulang 50.000. Hilang karena 6B. Lah, 6B 300. modene akeh. 800 dadi 300. Ya, bet. Kali itu. Modene akeh. Yo bange iku sing garai. Kakeane bange. Dah. Isi 500. Dadi ne akeh lho iku. Yo Tok lho iso akeh. ketepaan oleh ya. Heeh. Wis saking serune main kan Yo, ya. saking suwene gak dikeki yo. Heeh. Saking suwene gak dadi. Kayak Isi titik dikeki. mari dikek dincemno. Olah akeh kurang. Karepe iku 30. Heeh. Tiba mentok. 20 ngono tak bongkare tibae 17 karo 6 cakut bongkar. Halo, ya. Ya wis ta. Bolone padha ae. Padha ae. Kakane bange. Gak iso. Dadi 8 bongkar 8 gak iso. Gak iso. Tetep bange sik. Bocah B, borong B tetep kalong. Soalnya mesti jauh penasaran nih. Penasaran. Rasa penasaran nih gale cungi gede banget. Nah aku paling ya orang B, telung B wes. Rasa penasarannya terlalu tinggi. Terlalu tinggi kali itu. Itu ultra, low ultra. Mangar. Ultra B10 ya, Max. Barang itu akun ultra itu. Bisa untuk ultra itu jos.
lalu bongkaran ini. Kali yang ini. Nih, Kali. oh iya. Dulu.